akan lumaksana Sirat Mojo Panganten Putri. Bapak Mutaron beserta Ibu dipersilakan untuk mendampingi mempelai wanita. Monggo. Pinarung swaraning pradonga laras luksitaning adicara. Paglar swasana jengkaring Sirat Mojo Panganten kakung. Saking sasana pantiran enggo ingkang sampun kepareng ngasta busana cara kaprajurit dan Surakarta adining prat. Kinarya jejaring praja kang asta kuluk Jaladara kang songsongan sinongsong agung. Kinalungan sekar melati renunce ingkang dados neganda karo mangandar-andar. Yekti sesarengan lumaksana ring Sirat Mojo Panganten Putri ingkang sauntawis lelenggan wonten pandhapyaning Kyai Ngukir Dampar Kencana. Ari napit sang hyang Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Dasar Nalendra ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan Kanjeng Nandra turang rupa kirang candra. Sinosmida dari ingkang temurun wonten ngarcapada saking kayunan jumbring salaka. Sedya saking lenggah ing Sirat Mojo Panganten Putri. Pak, Bapak. Pak. Sedya ing Sirat Mojo Panganten Putri ingkang sampun kepareng ngasta busana cara kaputren Surakarta dening rat. Kinarya jejer peraswari dasar Nalendra ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan Kanjeng Nandra turang rupa kirang candra. Miyos mijil saking panti bali busana hangasta busana ingkang sariwa retna. Sinulan benang kencana panting panceluran panting sumobyarya pasuryaning Sirat Mojo Panganten Putri. Andhak lumaksana ning Sirat Mojo Panganten kakung saya dangu saya caket. Enenaken wonten ing pandhapya regol ing pepatihan pinangun. Kandhek sauntawis Sirat Mojo Panganten kakung tindaknya sang satira kembar ingkang kepareng gendong sekar mayang sekembaran. Pratandha jangkaraken Sirat Mojo Panganten Putri saking sasana palenggan Kyai Ngukir Dampar Kencana. Mangarep pepe lumaksana ning Sirat Mojo Panganten Putri jangkar saking sasana palenggahan. Kadherekaken rinapit ing Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Sedya lumaksana ning Sirat Mojo Panganten Putri kadherekaken satriya kembar piningit ingkang sampun kepareng hangasta sekar mayang sekembaran kang dinarani sekar klepu Dewa Daru Jaya Daru. Ya kembar kencana ya kembar mayang ya sekar ing Mawita. Lumaksana loro nang Sirat Mojo Panganten Putri pun dasar lumaksana sedya ing golek kencana sak jangka mandhek sak jangka maroleh. Awrat ing kapribaden gandes lumaksana endah kang sinawang edi kalawan peni. Sedya pun dasar sinarimbit Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu ingkang sedya ing gati tandharekaken lumaksana ing Sirat Mojo Panganten Putri. Kinarya sareng lumaksana ning Sirat Mojo Panganten kakung ingkang pun kepareng lumaksana dasar ya gajah boling sak jangkah mandhek sak jangkah manoleh. Jumangke kinarya rinataping catur netra kocak ondar-andir nuwuh katresnan agung. Sirat Mojo Panganten kalih kanarya adicara pambalangan kang rupi gantalan suruh tinmurose noningge menika wata warnane kang dinarani taline gondang kasih dalah gondang ing asmara.
ing sirat pojo penganten kalipun kepareng sinalaman asta siniram tirta suci saking bokor kencana kang tinarani tirta setaman moncowarna ya tirta pawitosari ya tirta suci ya tirta wening minggah dataning pangajap lumaksana ring sirat pojo penganten kalih mugia tansah kinebahaken saking liring sambi kala suturnaning madya jagat karing sekar mayang sekembaran para tondo pajiwaraga pamujaning dewa daru tinalining katresnan agung sirat mojo penganten kalih mugi amung tansah lestantun pandhadya langgeng salami-laminipun kanebahaken saking liring sambi kala sirat mojo penganten putihipun kepareng ketingal tanggap ing sasmita ndodhok saksiba sinengku suku mari kelu tapak ing asta sesembahan wonten ngarsanipun sirat mojo penganten kakung duing ageng ing katresnan maminta supadosna sirat mojo penganten kakung ing sak mangke dadosna pangayomaning kula sagung patuladaning kawula raos bombong marnas sirat mojo penganten kakung nampi pasuwanan dalem saking sirat mojo penganten putripun ketingal kinalare asta james mestakane ditimbul ing Bandung mugia sedhi-sedhiyaning sirat mojo penganten putri pinaring ana piwales saking kersanipun Gusti kang karya dadi saged sinisihan lestantun saklami naminipun ketingal jumangkah suku sirat mojo penganten kekalih jumangkah suku tinijak tigan wonten ngarsanipun jaing tigan pecah blabar salataran bande dandaning pangajap mugi dadosna kakiyatan anggen pun lelumban beberan agung pralantika lan samangke sirat mojo penganten kalih kinarikana putra ingkang saged rinata jalma putra ingkang soleh putri ingkang saleha sirat mojo penganten putri pun ketinggal tanggap ing sasmita pun kepareng basuh sukertaning tigan wonten ing suku sirat mojo penganten putri dadaning pangajap mugi tindak lampahing sirat mojo kakung ing sakmangke tansah kanebahaken saking sukertaning jagat wening manahipun wening kapribadanipun minggah lestantun anggen pelelumban bebarean agung para tondo sesembahan ingkang sampun dinampi saking kersanipun sirat mojo penganten kakung ketinggal kinalale asta sapenu den jangkaraken sirat mojo penganten putri saking sasana sayakti ketinggal sirat mojo penganten kekalih gagandengan asta tindakno jangkaring sirat mojo penganten putri jejer wonten sisih kiwanipun pralantika dening sirat mojo penganten putri sampun sedya ndadosne sinisahaning saking sirat mojo penganten kakung arena pak tilas sirat mojo penganten putri lumaksana medal sisih tengenipun jejer wonten sisih kiwanipun lan saking kersanipun panjenenganipun Bapa Putarun sekalian ibu kanthi raos bombong ing manah sapenu sirat mojo penganten kalih kinarya pamboyong marak swita wonten ing pertampan yang ukir dampar kencana Pratondo pamboyong ing sirat mojo penganten kalih kinalungan sindur mustaka weni pratondo kadherekaken wonten ing pertapan nggih ngukir dampar kencana
Pratandha pambayang ing Sirat Maja penganten kalih kadherekaken Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kang tinarani ing karsa sun kalada ing madya mangun karsa tuturi handayani ing karsa sun paring patuladaning sedaya para kawula dasih ing madya winangun karsanipun Sirat Maja penganten kekalih tuturi den handayani sedaya sentana wanak kadang wadya bala ginerubyuk kinarya kandhum ing pandonga supados murih kawlujenganing Sirat Maja penganten kekalih anggen kala lumbang beberean aku lumaksana lontonan saya dangu saya caket kabarana Sirat Maja penganten kalih badhe rinakat wonten pandhapyan ingkang ngukir dambar kencana nun inggih lelenggan ingkang sampun sameta kangukiraning jagat nuswantara ingkang dalenggahi Sirat Maja penganten kakung marupi warni ingkang samodyaning hapung tansah ketingal ledi kalawan peni endah kang sinawang kabarana Sirat Maja penganten kalih minggah wonten ing siti hinggil angka sepindah Ginandurata kagendong braya Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu supados pun kepareng lelenggahan jejer wonten ingkang ngukir gambar kencana nun inggih menika wata warnane ingkang ngayekti pun kawisuda jejer praja dalah ing Perweswari senajan to ndadosna raja sedina ratu selalu pandhapyaning Sirat Maja penganten kekalih sedya ing badhe pun lenggahaken tiyang sepuh kekalih wonten pertapan kang ngukir gambar kencana kinarya pamuja monggo jumateng panjenenganipun Bapak Muhtarom sekalian Ibu kepareng ngadhep Sirat Maja penganten kekalih Bapak Muhtarom dipersilakan menghadap mempelai pria sekel pundake berikan doa terbaik pada putra putrinya lalu dudukkan monggo berikan doa terbaik pada putra putrinya hembuskan di kening lalu dudukkan Pak inggih bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim kabareng lelenggan Sirat Maja penganten kalih kinarya timbul ing mustaka ing saking yang sepuh kalih andhuk ing pandonga sawetawis lelenggan Sirat Maja penganten kalih pun kepareng jengkar saking sasana palenggan atur ing sungkem pangabekti Pratandha maminta pangestu ngarsanipun tiyang sepuh kekalih. Sirat Maja penganten kalih pun kebareng jengkar saking sasana palenggahan. Tinggal lumaksana gegandengan asta ngarepepek ngarepepek. Sowan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu sampun ing Suwitatama dugi ngarsanipun tiyang sepuh kalih Sirat Maja penganten kalipun kepareng dodo sak sebo sinengku suku mari kelu tapak ing asta do ing paminta do ing muni nalika semanten duh Kanjeng Rama yen Kanjeng Ibu Suwang kula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahyang pangabekti kula kunjuk. Ninggah tiyang kula nyong nambahing pandonga pangestu anggen kalelumban agung pinaring ana ridho Gusti kang akarya dumadi Kanjeng Rama. Anakku nggih kang tak tresnani. Suwanu wis Rama tampa pangestu kuwi tanpa nono nggih.
Kawula tampi asta kekalih pundi wonten mestaka dadosna jimat paribipun paduka Kanjeng Rama. Iya ya anak tunggal. Nyalira mung sliramu sing ati-ati anggen pelulumban bebaran aku. Pun Rama caos teteken pamuji kang dinarani Jamus Kalimut Sada. Ya kono madyaning kaglujengan bocah bagus Putra Kunggil. Jamus Kalimut Sada itu dua kalimat syahadat yang dibacakan tatkala menjalankan pernikahan. Kebareng kula tampi mungkin dadosna kagiyatanipun kawula anggen pelulumban bebaran aku. Iya bocah bagus. Tindaknya tiang kula nyuwun cengkareng sangsara saking palenggahan kanthi Kanjeng Rama nyuwun tambah pandonga pangestu. Iya ya anak kunggil. Sing ati-ati. Mung sliramu doa ing kawlujengan netepi perintahin Gusti kang karya dumadi nebi awisane ing kono madyaning kawlujengan bocah bagus. Paripurna atur sungkep ing pangabekti Sirat Mojo penganten kekalih. Kinarya cengkar saking palenggahan kegandengan asta marang suwan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Sirat Mojo penganten kakung ingkang sampun sitotama sawetawis lelenggahan wonten pandhapyan ingkang nyungkir dambar kencana. Sirat Mojo penganten kalipun kepareng tanggap sasmita ndodhok sak seba jeneng suku mari kelutapak ing asta duk ing nguni nalika semanten. Aduh Kanjeng Rama, suwun kawula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahyang pangabekti kula kunjuk. Ninggah tiyang kula nyuwun tambahing pandonga pangestu. Anggen kala lelumban bebaran agung mugi tansah pinaringan kawlujengan Kanjeng Rama. Anakku ngger bocah bagus. Iya suwanmu wis Rama tampa pangestuku wae tanpa ana ngger. Kawula tampi asta kekalih dina pundi wonten mestaka dadosna jimat paribipun paduka Kanjeng Rama. Iya ya anakku ngger mung sliramu sing ati-ati. Anggen mululumban bebaran agung kinarya tetekening saking perintahing Gusti kang karya dumadi. Nebihi awisane ing kono madyaning kawlujengan anak tunggal. Nuninje Kanjeng Rama saking pandonga panjenengan matur ing sembah panuwun kula teraken. Sakunturing tiyang kula mugi tansah pinaringan kawlujengan Kanjeng Rama. Iya ya ngger mung anakmu sing ati-ati. Pratandha yekti bekti ning ngarsanipun Gusti kang karya dumadipun Rama paring teteken ya iki Jamus Kalimut Sada. Meninggi Kanjeng Rama supados kala kiat nampi Jamus Kalimut Sada yekti saged makalaksanan kanthi ing pungkasing kawula lumban bebaran agung. Paripurna sungkem pangabekti kepareng Sirat Mojo penganten kalih sekar. Jengkar saking sasana palenggahan kundur sanalika marak switata wonten ing pertampan ing ukir dambar kencana. Lumaksana lolonan saya dangu saya cakep. Setiapun Sirat Mojo penganten kalipun kepareng lenggah jejer wonten ing ukir dambar kencana kinarya rinenggara jeneng adicara saklajengipun. Nanging adicara cucur curah tampa kaya bondo bandu. Kinarya saking roncening adicara ingkang sameta sedhepun kepareng putri Dumas kembaran ingkang angka sepindhah
wonten pandhabian ingkang ukir dampar kencana nyulih salira saking nyematakaken ingkang dados ngubara bening adicara cucur curah arupi Mas Picis Raja Pranabandha bandulan sak pinunggalane kinarya karya karti saking Sirat Maja pengantin kakung anggen pun ngupa karti wonten ing jagat Nuswantara awit pratandha tanggah tanggung jawabi sedherek Sirat Maja pengantin kakung badhe den curahaken ngarsanipun Sirat Maja pengantin putri raos bombong manah Sirat Maja pengantin putri pun kepareng hanambi kucuraning saking Sirat Maja pengantin kakung miwah awit menika wonten warnane saged ndamel sameta syarat serenaning wonten ing gegesan wonten ing jagat Nuswantara jangkep samodhane pratandha subur kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinuku tinulak ing sandang kalawan pangan jangkep ingkang boten kekirangan penapa kemawon saking karya karti Sirat Maja pengantin kakung Sirat Maja pengantin putri saking tedhak ageng ing pangati-ati kucurane Mas Picis Raja Pranabandha ingkang sampun dipun bundeli miadya ing swasana menika wonten warnane pratandha awit ing sang mangke nyilih ing salira saking Sirat Maja pengantin kakung ingkang sampun winanti paripurna adicara cucur curah minggah kalajengaken adicara Dahara Kalimah kabareng minggah wonten ing siti hinggil angka Smindagena Turata saking putri Dokmas Sekembaran ingkang pun kepareng nyematakaken ubaran bening kangge adicara Dahara Kalimah dedaran ingkang sameta arupi sekul pethak lelapan gegodhongan palamenjangan awit bebasan ing menika warnane samudaya ning dedaharan ingkang dipun keparengaken Didhar Sirat Maja pengantin kekalih nun inggih dedaharan suci saking Gusti kang akarya dumadi kang dinarani dedaharan ingkang halal lan mugia kanebahaken saking samodyaning dedaharan ingkang dados keawisaning Gusti kang akarya dumadi ateges dedaharan ingkang haram sinulamaning dedaharan Sirat Maja pengantin kekalih pratandha awit ing sak panggetan sanosai usaika kapti anggen panulumban beberan agung tansah hantut runtut reruntunan bebasan pung sesarengan boten ginggang sakretma paribasane paripurna saking recaning adicara Dahara Kalimah kinarya kalajengaken Sirat Maja pengantin kalih badhe nyalira adicara unjuk tirta wening
keparengna saking putri Domas sekembara ingkang angka 3 sameta unjukan arupi tirta wening noninggi para lantika mugi lumaksana ing Sirat Mojo pengantin kekalih mugi tansah wening manahipun wening kapribaden wening tindak lampahipun lemuntur ing saking tirta wening saged nembucal suker taning bantos pawitaning saking Sirat Mojo pengantin anggenipun lelumban bebrayan agung saged suci diri Pratondo saking roncaning salajengipun ninggih kinaraya pungkasing adicara Sirat Mojo pengantin kali ngalira roncaning adicara sempalan ingkung arupi dedaharan ingkang wujudipun saking hayawan senajan to mekaten dados dedaharan ingkang suci dipun dhahar Sirat Mojo pengantin kali pami dipun seranani kanthi kepun kapragat awit menika wau saking cara suci saking panuntuning teblat saha umat suci ning umat Islam tarik kinarya pralantika Sirat Mojo pengantin kalih mugi anggen panulungban bebrayan agung tansah sayu saika ngabdi Hantut runtut rerangdengan boten ginggang sakritmo paribasane do ing pandhapyaning wonten lelumban bebrayan agung matur nuwun para bapak para ibu nur mekaten wau saking adicara panggih ing Sirat Mojo pengantin saderengipun adicara kalajengaken dumateng pranata adicara kala semanggaaken kanthi samodyaning pakurmatan. Ibu, acarane bisa dimulai nggih. Panasen to, Bu? Ya, tak warai jabane men ora panas. Bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ngampet. Nek panas diampet aja ngomong karo kancane kok ora ngerti nek sampean kepanasan. Matur nuwun dumateng pranata adicara kala sumanggaaken. Iki nun pamunten juga buat mas-mase, bapak-bapak sing wonten wingking panggung nggih. Ampun kirang pangapunten, gandeng papan panggenan ingkang boten jangkep kapeksa panjenengan wonten sak njabaning tarup. Pun kepareng pinaraan lenggah kanthi sekeca. Monggo dumateng pranata adicara kalau sumanggaaken kanthi samodyaning pakurmatan pedal panggenan sak cekaping sumangga.